Arap nga dalang iti aji gawa kekes. Aji, braman gawa kekes ko. Eke, lagi di sisriki. Keng go gawe anu na kip. Para ne singgit tape ka, dokod dawa ka pa yara na ya. Ikike, pojok keke, dibuangi. Ke pojok ke. Pojok kanan, ku pojok kiri, ke dibuangi ke. Toko na dyan lancip, jika. Ini toko lancip. Di, toko lancip tengah Tengah iki jero nek Iya. dibuangi maning. Wis ta dibuangi lancip-lancip Wes ko, jadi nek koko ya. Karo, wong gawe kekes ko. Iki bakalan go dohur, iki bakalan king go bongkot, king go sor. Jadi sor dohur iku juga ora pada. Terus disisriki toko apa aja? Ono orang ngebeler. Iya tuh rapi lah dibuangi iki nek aparane waktu tengah iki mau bengkut apa ki bengkut aku. Arane. Pring makan anak wuku nek. Iya, wuk. Wuku apa? Iya sing iku nek sing atos ya kuwoko arane. Iya, kayak sambungan-sambungan mo guma. Ini dibuangi ke pojok kaki. Pojok-pojok kaki kanan kiri dibuangi, pojok kaki. Tengah jero nek dibuangi ke depan lancip ke. Iya. Ko beda kan ko. Oh, sing wis karo sing dorong. Iki bakalan kosor. Anak pertama dituduhaken ke sing dorong ke sing wis kon pero. Wis ko. Karo. Iki bakalan go gapet ke. Go apa rane. Kena tengah-tengah. Gapet go dipasak. Tengah-tengah ka. Iya nu wong muter-muter iki maning. Gapet ta apa iki? Iya wis terima gapit be tengah-tengah ka nggo dipantek iki ora paku. Iya, barang sing ora laki gawean makan ora ketemu. Mikirnya sejam. Premen nih ke jorak lingan je. Ya, jadi tengah buku pada baik kan nana jero anak dibuang iku. Iki sisriki ke gaya kekes mau. Ap ngedok-dok marsida. Barang nyumpel bae turun-turun bae mayem ulang. Bodur.